Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang lari-lari. Pripun kabare? Mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan lan tetep semangat sinau ing omah nggih. Kepanggih malih kalih bununi ya, ing semester loro sinau basa Jawa. Nah, saderenge sinau monggo sareng-sareng kita waos Al-Fatihah ditujuaken marang ingkang pertama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Syekh Abdul Qadir Jailani, Bapak Ibu Guru Pendiri MI Islamiyah, Bapak Ibu Guru MI Islamiyah serta keluarga ing omah nggih, kanthi hikmat nggih. Monggo kita waos sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ufirli waliwalidayya walilmu'minina amin. Raditu billahi rabba wabil islami dina wabi muhammadin nabiyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni minas solihin. Amin ya rabbal alamin. Oke, ya, sinau basa Jawa ing kelas 5. Materi semester loro yaiku engko ana tentang wacan deskripsi. Nah, tujuane sinau iku apa? Yaiku iso mangerteni lan paham teks deskripsi kelawan bener ya. Lek semester 1 wis sinau narasi, ya, semester loro iki bab tentang teks deskripsi. Nah, tentang teks deskripsi nggih. Nah, apa iku sing diarani teks deskripsi? Lan ciri-ciri ini apa wae? Nah, iki ana pengertian nih. Apa sih sing diarani deskripsi iku? Sing diarani teks deskripsi yaiku teks kang ditulis kanthi tujuan ngandarake samubarang. Ngandarake samubarang iku maksudnya jelasake peristiwa. Samubarang iku bab ya. Ya, jelentreh. Jelentreh iku menjabarkan, jelimet, sehingga sing maca iku kaya-kaya ngalak ngamati, ngrasakake, ndeleng, ndeleng iku iso ndelok ya, ngrungokake utawa ngalami dhewe. Jadi teks deskripsi iku intine menggambarkan objek sehingga kita sing maca iku iso ngalami dhewe, ya iso ngrungokno. Nah, seolah-olah ana ing cerita iku. Nah, ciri-cirine teks deskripsi iku apa wae? Ciri-ciri ini nomor 1 yaitu gambarake samubarang kanthi cetha. Samubarang iku bab ya utawa objek. Jadi gambarake objek kanthi cetha sing jelas. Kemudian nomor 2 nyelentrehake samubarang utawa objek kang nduduhake pakaryane indriya. Indriya iku berhubungan karo panca indra. Jadi nyelentrehake objek kang nduduhake pakaryane indriya. Jadi termasuk anggota panca indera melibatkan itu. Nomor 3, pamojo iku koyok-koyok ngrasakake nyawang, ngrungokake lan ngalami dhewe kedadeane. Nah, saking asike mojo, saking menghayati sehingga pamojo iku ngalami dhewe apa sing kedadeane ing cerita iku. Nomor 4, cirine yaiku njlentrehake samubarang kanthi nuduhake wujud, warna, ukuran, rasa, gondo lan kahanan liyane ya. Kahanan niku keadaan, jadi menggambarkan keadaan. Langkuk luweh jelase dibahas teks deskripsi iku contone kaya apa ya. Nah, iki contoh teks wacan deskripsi. Ono wacan judule omahku. Omahku cilik, cekli tur resik. Cekli iku berarti minimalis, kecil ya. Swasana ing omahku ayem tentrem. Ing omah aku karo bapak, ibu lan adikku. Amarga badhe cacah papat, maksude iki jumlahe anggotae papat, iku mula diarani catur warga. Omahku pancen prasaja. Prasaja iku rapi ya. Nanging kanggoku wis apik tur nyenengake. Ing pekarangan ngarep omah ana tanduran pelem, jambu, jeruk lan rambutan.
mulane omahku katon ayom soalnya akeh wit-witane. Nah ing ngisor wit pelem ana dompal nggo lungguan. Dompal iku lek cara saiki brak yaiku koyo pring biasane wis gawe lungguan gawe jagongan. Iku sing diarani dompal ya. Nah, ing trites teras iku ditanduri kembang mawar, melati, lan krokot. Krokot iku koyo sejenis kembang-kembangan gerumbul ya, ijo-ijo biasane. Yen wayah ngembang latarku koyo taman. Wayah sore aku lan adikku ajek siram-siram kembang. Gandane amreh angambar, gandane ku ambune. Jadi ambune amreh angambar nyebar. Jadi soalnya akeh wit-witan akeh kembang sehingga ambune wangi dan menyebar kemana-mana. Nah iki sing diarani teks deskripsi. Deskripsi iku intine menggambarkan objek. Jadi ini iki berarti objeke omahku. Berarti bentuke omah kaya apa, suasanane kaya apa, ya. Iku jenenge deskripsi menggambarkan objek. Jadi ketok seolah-olah awake dhewe ngrasakno, ya, masuk dalam cerita iku mang. Iku contoh wacan deskripsi. Contoh liyane Candi Borobudur. Lah, berarti Candi Borobudur iku kaadaane nek ngene iku ya apa? Ciri-cirine iku apa, ya? Ndek endi lokasine, bentuke kaya apa? Lah, iku sing diarani teks wacan deskripsi, ya. Nah, berikutnya bedakake teks deskripsi lan teks liyane. Teks wacan iku macem-macem. Kaya to semester 1 kita wis bahas teks narasi, deskripsi, eksposisi, argumentasi. Nah, iki dibedakno opo wae? Oh, ternyata ono teks narasi. Apa teks narasi? Yaiku nerangake sawene kegiatan kanthi runtut lan jelas. Berarti alure iki runtut lek narasi. Lah ono deskripsi, apa? Yaiku menehi gambaran samubarang. Apa samubarang, Mang? Iya, samubarangku objek utawa bab marang kang maca. Jadi ngekek informasi tentang objek, ya. Nganti sing maca iku kaya-kaya ngrasakake nyawang, nyawang iku ndelok nggih, ngrungokake berarti mirengake lan ngalami dhewe, iku deskripsi. Terus ana eksposisi. Apa eksposisi? Yaiku nyelentrehake sawena. Sawena iku berarti serangkaian ya, kedadean manut urutan wektune. Lek eksposisi fokusnya nang waktu ya, lek narasi kumang runtut jelas ya. Kemudian ana nek argumentasi. Apa argumentasi? Yaiku nyelentrehake, nyelentrehake padha karo nerangake ya, sawena bab kanthi bukti-bukti kang kuat nganti kang maca melu benere lan yakin marang bab kasebut. Iki argumentasi berarti ana bukti-bukti sing jelas ya, sing iso memperkuat ya. Nah, iku ana persuasi. Apa persuasi? Yaiku nyelentrehake sawena bab kanthi cetha nganti wong liya iku percaya lan manut marang isine. Jadi bener-bener jelas ya persuasi. Nah, kesimpulane tetep meskipun akeh teks iku mau, tetep ya di bab iki kita bahas deskripsi. Deskripsi yaiku mang ya, disimpulkan ya. Teks kang ditulis kanthi tujuane iku ngandharake samubarang, njlentrehake objek, jlimet ya. Jadi jlimete iku dibahas dek kono sehingga sing maca kaya-kaya ngamati, ngrasakake, ndeleng, ndelok ya, ngrungokake utawa ngalami dhewe. Nah, ciri-cirine yaiku nggambarake ya objek kanthi cetha, berarti jelas. Njlentrehake ya objek kang nuduhake pakarya indriya melibatkan 5 indra, yaiku iso maca, iso ndelok ya, ngrungokake ya. Terus pamaca kaya-kaya ngrasakake, nyawang, ngrungokake lan ngalami dhewe kedadeane ya, kaya-kaya ndek jero cerita iku ya. Nah, nomor 4 cirine nyelentrehake samubarang ya objek kanthi nuduhake wujud, warna, ukuran, rasa, bondo lan kahanan liyane, keadaan liya. Intine deskripsi iku yaiku teks sing menggambarkan objek ya. Jadi iso didelok, iso dirasakno, iso dirungokno. Nah, iso dirasakake, disawang utawa sing maca iku ngalami dhewe kedadeane ing cerita. Nah, iku sing diarani teks deskripsi. Nah, kudu paham lho ya. Nah, mugi-mugi kesimpulan iki iso ndadekno pengalaman tentang teks deskripsi. Jadi sing perlu dicatat nggih, dicatat ya, tambal belajar terus dipahami bahasa ingkang dereng jelas nggih, ditangletaken nggih.
Nah, mungkin cukup semanten saking Bu Nuni. Saat derenge diakhiri, kita waos doa sareng-sareng nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asyr innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Walhamdulillahi rabbil 'alamin. Nah, Bu Nuni aturaken matur nuwun sanget perhatesanipun ya. Ampun supe, like and subscribe-nya nggih. Nah, mugi-mugi tetap sehat lan tetap semangat belajar ing omah nggih. Bu Nuni akhiri, nah sakderenge ampun supe ndamel masker nggih supaya kesehatan kita terjamin lan aman. Mugi-mugi sehat nggih. Bu Nuni akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.